Monggo Fatihah dateng Ayatullah Presiden Iran tanki riyen guru kula nate ngendika dal Saddam Hussein niki kula lanjenengan ampun ngantos geser imane merga menilai tiyang ingkang masyhur kewaliane utawa wali kutub. Kados dene Saddam Hussein riyen niku kathah tiyang ingkang meh dados wali ning kepleset merga nyalahaken Saddam Hussein. Dan iki kula lanjenengan kudu tambah imane merga Fatihah ndongake dhateng Ayatullah Khamenei. Niki estu niku wali sing dipun masyhuraken wonten akhirat lan wonten donya. Mula ampun salah menilai ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayatullah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wal walidayya wal mu'minina amin. Zaman akhir kula lanjenengan anggenipun ibadah setunggal kedah wonten rencange. Dadi watekipun menungso zaman akhir niku ling ibadah merga wonten kancane. Merga dadi imam, nek boten dadi imam boten kersa ibadah. Niki dipun jagi, dipun istiqomahi. Nek memang ibadah niku butuh kanca, nggih pados kanca. Ampun ngantos boten ibadah sifate ngenyek dhateng Gusti Allah. Nek kanthi tinggal ibadah utawa nyepelekaken perilaku niku artine geser imane boten istiqomah tumuju mlampah dhateng Gusti Allah. Niki zaman akhir kathah banget salat merga dadi imam, terus ngibadah napa-napa merga wonten kancane. Nek boten dadi imam boten kersa ibadah. Lan iki ampun ngantos wonten niku. Lajeng Fatihah 100 niku pamidahe utawa faedahe kangge buka nuripun Nabi Muhammad sing wonten ati kula lan panjenengan. Dadi nek dinten malem Rebo niku temurune nur kedadosan pepadang utawa nur Nabi Muhammad niku dipun damel dhateng Gusti Allah. Mula atine kula lan panjenengan kedah istiqomah maos Fatihah ping 100 malem Rebo napa malih dipun tambahi kalian sholawat Jibril. Niki estu hakun yakin kula wantun sumpah nyawa nek dinten Rebo niku kula lanjenengan maos Fatihah 100 nglampahi sholawat Jibril kanthi 16.000 utawa dipun sengkuyung sareng-sareng pejahe husnul khotimah. Niki pun kula janji niki monggo dipun buktekake. Muga-muga kula lanjenengan niku slamet donya akhirate anggenipun gesang kecukupan sedaya kebutuhane. Allahumma amin. Wassalam wallahu yaqdi bi badi wa firah liwalahu bi darajatil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.